warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi washabihi wa mawala amma ba'du. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum bi ulumihi fid-dharain amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah rahimakumullah. Melanjutkan kajian kitab Fadhailul A'mal. Babipun nggih niku mengenai tentang salat. Wasiyatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bis-sholati wa huwa yuharhiru. Pada pembahasan ini kita menyampaikan wasiatnya Kanjeng Nabi mengenai sholat. Pada saat Kanjeng Nabi niku menjelang wafat. Jadi saat derenge Kanjeng Nabi niku wafat, di dalam menjelang wafat niku mewasiatkan niku tentang masalah sholat. Hadis niki diceritakan dening sahabat Anas bin Malik qala. Dawuh sapa sahabat Anas bin Malik, kanat amatu wasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nggih niku setengah saking wasiate Kanjeng Nabi hina hadaratul wafatu nalikane badhe wafat. Hina hadarathu nalikane hadir hu ing Kanjeng Nabi apa al wafatu wafat nalikane ajeng wafat. Wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi iku yuhorhiru binafsihi. Nggih niku napa niku yuhorhiru niku berbisik, bergumam apa bahasa Indonesia ini? Apa? Yuhorhiru binafsihi nggih niku ngomong ngomong tapi ora banter. Bisik-bisik Grundel. Ya, wasiat tapi mboten banter sebab niki dalam keadaan badhe napa wafat. Wasiat secara halus. Kaya niku berbisik. Tapi isine niku nggih niku wasiat. Napa di antarane sing diwasiatne Kanjeng Nabi menjelang wafat? Wa huwa yughriru bi nafsihi, ngomong sapa Kanjeng Nabi, dawuh sapa Kanjeng Nabi, nggih niku ngucap bergumam sapa Kanjeng Nabi nggih, guneman sapa Kanjeng Nabi, as-shalah wa ma malakat aymanukum. Nggih niku sing diwasiatno masalah as-shalah, jaga sira kabeh ing salat. As-sholata, jaga sira kabeh ing salat. Wa ma malakat aymanukum, lan jaga sira kabeh ing nggih niku janji-janji amanat-amanat sira kabeh. Jagaen amanatmu, jagaen salatmu. Nah niki dadi as-shalah. Niki termasuk pesene Kanjeng Nabi aja ngantek ninggalno salat, jagaen salatmu nggih niku perhatekno masalah salatmu. Jadi tidak wis jenenge wasiat niku hukume wajib tumrape menungso sing diwasiati sebagai lek cara keluarga nggih ahli kubur niku dalam hal wasiate wong sing mati oleh wasiate saka wong sing mati niku dadi kewajiban nglaksanakne wasiat. Dalam hal keluarga wasiat
niku kudu dilaksanakno. Lek hubungane karo pembagian harta benda, kekayaan, wasiate wong sing mati niki kudu dilaksanakno. Lek menyangkut kelawan hak-hak memberikan pada orang lain, wasiat niku diatur ora oleh luwih saka sepertelon. Sangka sing dimiliki si wong sing mati niki dalam hal hubungan wasiat secara umum. Jadi masalah sing penting di prinsip diwasiatne karo Kanjeng Nabi nggih niku masalah ibadah jenenge salat. Pun mboten enten pintane niku ingkang dipun critakaken dening sahabat Anas niki wasiate nggih niku namung muni as-shalah wa ma malakat aymanukum. Tetep ana salatmu, ugem ana salatmu, laksanakna salatmu, aja ngantek ditinggal keadaan kaya apa wae. Nah niku salate kudu dipenno. Kanten niku salat niku merupakan cagake agama. Pokoke agama niki salat. Ya lek liyan-liyane niku nggih rukun tapi menyertai. Ukurane wong apik orane niku saka salate. Sebab napa salat niku ukurane bendina. Lek kaya poso Ramadan ukurane setahun pisan. Lek kaya haji ukurane sak umur namung sepisan. Tapi lek salat niku ukurane bendina tiap hari. Nah niku lah kena didelok apik lan ora wong niku tergantung niku masalah salat. Lan salat niku termasuk nggih niku mengke sing bakal dihisab dipertanggungjawabkan teng akhirat sing paling dhisik ditakoni karo Gusti Allah. Diurus dhisik niku salate. Nah, iki merupakan pokok, merupakan dasar sangka agama Islam. Baik, niku sahabat tentang wasiate Kanjeng Nabi nggih niku masalah salat. Jadi wajib memperhatikan, wajib melaksanakan sholat bagaimanapun. As-sholata netepono sira ing sholat. Niki lek cara nahwu niku perintah. Meskipun unine mek namung as-sholah, ndak. Niku lek cara nahwu as-sholah niku artine ilzamu alaikumus sholah. Netepono sira sholat, jagon sholat. Jadi masalah sholat ini termasuk bakune wong urip, bakune wong beragama. Apike wong urip kelawan ibadah nggih niku masalah sholat. Bab salajengipun mengenai tentang sholat nggih niku al isti'anatu bis sholati indal bala wadh-dhayq wal karbi wasyiddah. Ingkang artosipun al isti'anatu gawe tulung bisolati kelawan sholat indal balai utamane nalikane oleh bilai wadhoiki lan oleh kerupekan kesulitan wal karbi lan tegese yaiku kesulitan wasyidati lan kangelan. Jadi sholat niku selain ibadah yang sifatnya wajib, dalam keadaan wong niku longgar ibadah niku dadi kewajiban sebagai rasa bersyukur atas kelonggaran, kenikmatan, kesempatan, umur. Dalam keadaan orang niku sulit, sholat niku juga bisa dijadikan sebagai wasilah perantara jaluk tulung kangge ngudari ruwet-ruwete urusane menungso. Ada beberapa hadis yang terkait kali niki sing sepindah nggih niku ayat Al-Qur'an ingkang dados dasar qala Allahu azza wa jalla wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Tengene surah Al-Baqarah niki Allah dawuh wasta'inu lan padha gawe tulung sira kabeh bisabri kelawan sabar was sholati lan salat.
Jadi sabar niku angel, salat niku ya angel. Iya, ya kudu njaluk tulung gane Allah Subhanahu wa taala supaya awake dhewe niki diwehi petunjuk hidayah, diwehi kekuatan, diwehi kesabaran kangge nglakoni ibadah. Jadi istainu bisabri wassalah. Karena napa? Wa innaha sak temene salat iku lakabiratun yektine abot temenan ngaten nggih. Lakabiratun abot temenan. Illa alal khasyiin kejaba tumrape wong-wong sing padha khusyuk. Jadi salat niku pancen abot. Lah ora oleh petunjuk lan hidayah saka Allah Subhanahu wa taala niku ora bakal wong niku nglakoni salat. Jadi nikmat hidayah petunjuk kekuatan kekarepan awake iso nglakoni salat dan berjamaah niku merupakan nikmat yang sangat besar. Nah, karena apa? Tidak semua orang diberikan. Niki dawuh Al-Qur'an. Iku abot salat iku. Lakoni sabar iku ya abot. Lakabiratun abot temenan, ora mek abot nek abot tok. Lakabiratun niku artine abot tenan. Lek kabirah ngoten tok abot. Lakabirah berarti abot temenan. Tenan niku abot salat iku. Mas yo to subuh iku mek 2 rakaat. Tapi mergo wektune sing isuk niku. Dadine abot asar zuhur niku 4 rakaat, asar 4 rakaat. Niku lek diitung rakaate dilakoni sakjane nggih cepet, tapi ternyata nggih kathah tiyang sing mboten iso lakoni. Berarti abot angel. Illa alal khasyiin kejaba wong-wong sing diwehi khusyuk niku lah sing ngrasa lek salat iku ora abot. Jadi ukurane awake dhewe iki lek salat niku jek dadi tekanan. Dadi tekanan niku artine dadi tuntutan sing ketika niku dilakoni niku kok abot. Berarti niku khusyuke niku dereng teko. Urung teko. Sebab napa wong niku lek salate niku khusyuk mesti salate enteng. Anane wong niku salat nglakoni salat niku jek dadi beban tanggungan, berarti wong niku salate urung teko sing jenenge khusyuk. Niki dawuh Al-Qur'an ngaten nggih. Salat iku abot kejaba bagi wong-wong sing khusyuk. Wong lek wis teko dalam makom derajat khusyuk berarti salat niku ora rumangsa abot. Wong khusyuk nggih napa niku madhep mantep nggih. Sing dielingi nggih niku Allah Subhanahu wa taala, nggih niku enteng. Nah niki lah jadi surat Al-Baqarah niki menegaskan bilih salat niku pancen satu kewajiban sing sedaya menungso Islam niku kudu nglakoni. Tingkat oleh nglakoni menungso terhadap salat niku tergantung kelawan kualitas iman. Amale ikhlase. Jadi abot entenge nglakoni salat niku lho tergantung kelawan imane, tergantung kelawan niate, tergantung kelawan ikhlase, tergantung kelawan khusyuke. Lah iman ikhlas khusyuk niku enten, salat niku enteng. Masya rakaate jumlahe pira niku enteng. Masya tarawih sing 23 niku enteng. Lek tarawih niku cek rongsone niku abot, berarti salate niku dhisik dereng enten khusyuke. Sebab sing dene Quran niku sing didhawuhi sing rumangsa salat iku enteng wong sing iso khusyuk. Lek gak khusyuk gak bakal ngrasa salat iku enteng. Nah, ngeten. Jadi awake dhewe niki kudu dilatih, disabar-sabarno. Awake dhewe niki dinasihati dhewe. Salat iku dudu beban, salat iku kewajiban. Salat iku dinikmati kelawan khusyuk, kelawan kemenanan. Nah, ngeten.
Ora usah rumangsa tertekan, ora usah rumangsa kabotan kangge nglakoni salat. Nah, iki ya Al-Qur'an illa alal khosyi'in. Namung dicuplek teng mriku teruse Al-Qur'an niku tasih enten ayate nggih niku alladzina yadzunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Wong sing khusyuk niku di antara tandane salat khusyuk niku wong sing piye? Nggih niku wong sing yakin betul bahwa menungso niki suatu saat badhe ketemu balik ning Gusti Allah. Wa annahum ilaihi raji'un. Wong sing yakin betul bahwa mengke bakal mati balik nang Gusti Allah. Sangune wong mati niku nggih niku rupa amal ibadah. Salat niku sangu utamane. Jadi niki wong niku lek iso yakin bahwa salat niku ibadah pokok niku sing ditakoki pertama kali sing diurus pertama kali karo Gusti Allah. Keyakinan niku dilebokne ning jero atine temananan nggih. Nah, nikilah sing kira-kira niku iso mempengaruhi terhadap ketika waktu melakukan sholat niku benar-benar khusyuk. Sebab napa? Nikulah sing digawa mati. Ngene kira-kira niku. Iki lho waktu sholat iku lho. Iki lho engko sing tak gawa gawe sangune mati. Ya sholatku iki. Ya sholatku iki engko sing diurus karo Gusti Allah. Ya iki sing tak gawa mati. Niku berarti kalau diangen-angen ngono, akhirnya sholat niku nikmat, sholat niku digawe temenanan, sholat niku digawe khusyuk, sholat itu ora digawe ala adem, syukur mandar apa itu, angger dilakoni boten. Sebab niku adalah persembahan yang akan dibawa mati, dipersembahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makane waktu nglakoni niku khusyuk. Lek pikirane niku teko kono. Jadi salat niku suatu kewajiban utama. Dipikir kira-kira salat sing kaya ngene iki engko lek diwehne ning ngene digawa ning Gusti Allah ngono kira-kira wis diterima apa ora ya? Salate awake dhewe sing ngene iki lho. Kira-kira sepayu baru ning ngene Gusti Allah iki dinilai. Nah, niku terus muhasabah. Terus dihitung-hitung, terus ditingkat-tingkatno ilmune, amale, kelakuane sedaya mawon. Nah niku kangge sarana balik ning ngene Gusti Allah. Nikulah salah satu wong niku ketika khusyuk niku berpikir konsentrasi penuh bahwa apa yang dilakukan dalam sholat itu yang akan dibawa mati dipersembahkan kepada Allah, maka karena itu dipersembahkan kami Gusti Allah dilakoni kelawan saapi-api. Nah niku hadis yang pertama. Hadis yang nomor kali niku wau Al-Qur'an jelas hadis. Niku wau Al-Qur'an, sakniki hadis urut-urutane niku Qur'an niku disikno mari ngono hadis iki. Hadis yang pertama an Abdullah bin Muhammad bin Hanafiyah. Saking sahabat Abdullah bin Muhammad bin Hanafiyah qala. Sahabat niki dawuh intalaqtu ana wa abi ila sihrin lana. Dari sahabat Abdullah niki kula niki budalan karo bapak kula nyambangi sihrin lana, sihrun niku mara tuwa. Jadi Abdullah niku karo bapake nyambangi mara tuwane. Minal Ansor saking nggih niku sahabat Ansor mara tuwane niki. Niat tilik nauduhu niat nyambangi. Fahadarati sholatu ning tengah-tengah perjalanan nyambangi mara tuwane niku terus tiba waktu sholat ya tadi. Fahadarati sholatu faqala al-ba'du ahlahu faqala li ba'di ahlihi. Terus sahabat Abdullah niki ngongkon ning ngene karena tiba waktu sholat, ayo sholat dhisik.
Faqala li ahlihi ya jariyah ituni biwudu. Ayo laran dhisik saiki golek banyu wudu. Jariyah. Jariyah niku lek biyen pembantu. Pembantuku golekna banyu wudu. Ayo saiki wudu dhisik terus nglakoni salat. La'alli usolli fa astarih. Ayo saiki salat dhisik terus mari ngono leren. Dalam perjalanan jenguk napa niku wau mara tuwane niku terus teka waktu salat. Ayo leren dhisik saiki golek banyu wudu kangge nglakoni salat mari ngono leren mari salat. Kala monggo dawuh sapa keluargane niku wau sing dikongkon golekne banyu wudu. Fa angkarna dzalika alaihi sahabat sing napa niku jariyah sing dikongkon golekne tempat banyu wudu kangge salat niku wau wegah. Sebab napa? Faqala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu eling dawuhe Kanjeng Nabi kum ya Bilal fa'arifna bis shalah. Niki eling dawuhe Kanjeng Nabi ketika ngene niku dawuh ning ngene Bilal, kum ya Bilal. Qomat to Bilal. Qomat. Nah, wis mari adzan ngene niku kum niku artine qomat. Qomat to Bilal, fa'arifna bisalah. Aku bakal istirahat kelawan salat. Lek sahabat sing marani napa niku wau, mara tuwane niku wau ayo salat dhisik mari ngono istirahat. Salat dhisik mari ngono istirahat. Niku kleru nggih. Sahabat sing dikongkon golekne wudu kangge salat enggak ngono. Enggak ngono sing bener lek dawuhe Kanjeng Nabi niku fa'arif nabi salat. Salat niku digawe istirahat, artine salat niku digawe seneng karo Gusti Allah melupakan segala urusan duniawi. Ngistirahatne awake saka urusan donya. Salat niku digawe konsentrasi nggih niku berhubungan karo Allah Subhanahu wa taala. Iku sing jenenge istirahat niku. Ora terus salat dhisik mari ngono istirahat. Nah, niku wae sing sahabat niku wae kliru. Ayo salat dhisik mari ngono cek penak ya istirahat. Niki perjalanan. Oh, lek Kanjeng Nabi mboten ngoten. Nggih salat niku digawe istirahat sangka ruwete masalah donya. Niki kan beda. Beda niku. Awake dhewe ayo gedang salat cek ndang penak. Kleru niku. Ayo gendang salat, gendang penak. Jadi kaya salat niku jek dadi beban lan tanggungan. Ayo gendang salat niku gendang penak, ndang mungkur. Cara Blitar niku ndang mungkur. Mungkur iku piye? Maksude mungkur iku ya penak lawe salat. Berarti salat niku jek kaya dadi beban dan dilakoni ngono, mari ngono wis. Nah, mari ngono terus penak. Nah, niku dadi lek cara Kanjeng Nabi dawuh ning Bilal, "Kum ya Bilal, fa'arihna bisalah." Komato Bilal, aku pengen istirahat saka ruwete donya, mikir donya iki kelawan nglakoni salat. Sebab lek salat niku sing dipikir namung Allah Subhanahu wa taala. Wis ora mikir donya. Nah, niku Kanjeng Nabi. Salat niku ora mikir donya blas, istirahat saka donya. Sing dipikir konsentrasi khusyuk nggih niku marang Allah Subhanahu wa taala. Niku konsep Kanjeng Nabi. Salat iku menyenangkan. Makane digawe betah pirangane rakaat niku nggih kuat. Sebab apa? Menyenangkan. Melupakan seluruh urusan dunia. Khusyuk. Kanjeng Nabi niku enggak ana tandingane. Lek salat niku ngantek saking suwine ngadeg sikile niku napa niku ngantek mentol. Ngantek gringgingen. Saking suwine oleh ngadeg hatta ya tawarram qadamahu tengene hadis niku. Sikile niku lho saking suwine ngadeg nggih.
niku kaya gringingan mentol. Saking suwe nilek ngadeg lek maca surat dawa. Niku. Awake dhewe ya ora teko kono. Wong salate jek tekanan kewajiban, durung kebutuhan. Nah, makanya niki perlu dilatih riyadhah, berusaha. Sekuat tenaga ya apa salat itu dinikmati menyenangkan. Menyenangkan. Sebagai bagian saka awake dhewe niki istirahat saka masalah duniawi. Tenggene ungkapan liya niku as-sholatu mi'rajul mukminin. Salat niku padha karo munggahe wong mukmin ning gene Allah. Lek Kanjeng Nabi niku Isra Mi'raj. Mi'raj niku munggah madhep ning gene Gusti Allah kelawan sing jenenge Isra Mi'raj. Ketemu Gusti Allah kelawan Isra Mi'raj. Lek wong Islam Isra Mi'raj piye? Ketemu Gusti Allah niku komunikasi Gusti Allah kelawan salat. As-sholatu mi'rajul mukminin. Salat iku Isra Mi'raj sarana ketemune menungso sing iman iki kelawan Allah Subhanahu wa taala. Ngaten. Nah, kanten niku perlu terus ngajeni, disekolahi sing jenenge masalah kewajiban salat. Ya fikih, ya dasar-dasar hadis Qur'ane terus ngajeni, disekolahi, ditingkatno supaya ana peningkatan. Ora yah ngono yah ngene ya salatku, salatmu itu ngono iku tok. Tapi ana pengalaman spiritual sing bisa meningkat. Ngaten. Para jamaah rahimakumullah, hadis sing salajengipun An Hudzaifah qala, saking sahabat Hudzaifah dawuh, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun shalla. Kanjeng Nabi niku lek ditimpa masalah niku rajin sering ngelakoni salat sebagai upaya napa mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi salat niku ya tentunya niki salat-salat sing dilakoni ngaten niki salat-salat sing tibane niku sunah. Sing dikekehne salat niku sing sunah. Lek salat wajib ora kena ditambah. Maghrib ya 3, isya 4, subuh 2, zuhur 4, asar 4, ora kena ditambah. Jadi sing maksude lek ditimpa masalah musibah rupeke donya niku terus Kanjeng Nabi rajin salat niku tentunya memperbanyak salat niku sing sifatnya salat sunnah. Nek sing wajib ya ora kena ditambahi, panggah tetep dilakoni. Ajeng istiqomah ya ngono iku. Tapi maksudnya lek ditimpa masalah niku terus ngekeh-ngekehne salat niku kaitane karo salat sunnah. Qabliyah, ba'diyah, hajat, tobat, macam-macam niku ditambah sak kuwate. Sak akeh-akeh. Segala jenis salat-salat sunat dilakoni. Iki Kanjeng Nabi piyambak nggih ngoten niku. Ranten niku lek wau kula sampaiaken salate niku ngantek sikile niku ngantek abuh niku nggih di dalam rangka sebagai usaha untuk solusi terhadap masalah-masalah yang dihadapi ketika berdakwah dengan umatnya yang tidak sedikit ancamannya, tantangannya, bahayanya. Nah, ranten niku bempere niku nggih rajin ibadah. Tameng niku nggih rajin ibadah mendekatkan diri kepada Allah di dalam membantu menyelesaikan masalah-masalah hidup, masalah-masalah dakwah, ancaman-ancaman dari kafir Quraisy ya. Yang tidak sedikit itu adalah mengancam jiwanya karena Kanjeng Nabi niku dimusuhi wong kafir Quraisy sak ngono kean, badhe dipateni dan sudah berusaha untuk dibunuh. Nah niku tetapi sing kados ngoten niku wau dibemperi kelawan Kanjeng Nabi niku memperbanyak ibadah.
Para jamaah rahimakumullah, dadi niki ditimpa apa mawon kesulitan urip niku ya kudu malah nambahi ibadah. Sing utamane sing sunah-sunah. Lek sing wajib niku ya wajib, gak kena diotak-atik. Ana masalah utawa ora ya salat wajib niku tetep dilakoni dengan keadaan yang istiqomah. Dalam keadaan yang istiqomah yang ajeg. Para jamaah rahimakumullah, salajengipun hadis nomor 3 An Ali radhiyallahu anhu qala, saking sahabat Ali. Ali karamallahu wajhah, iki sahabat sing nomor sekawan. Dawuhaken maka nafina farisun yauma badrin ghairul miqdad. Pada saat terjadi perang Badar, kira sing sahabat Ali. Gak ana wong sing cedhek karo aku, ketok karo aku, sing tak ruwi niku kejaba sahabat Miqdad. Miqdad niki seorang farisun penunggang kuda. Niki perang Badar niku kan perang puputan. Perang napa? Perang geden-gedenan. Perang Badar niki. Aku nek roh Miqdad seorang penunggang kuda niki sing cedhek karo aku. Walaqad ra'aituna wa ma fina illa naimun illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus karo beberapa sahabat niku sing tak weruhi ya Miqdad seorang penunggang kuda niku wau. Wonten malih niku beberapa sahabat sing tak weruhi pada saat niku turu niki wektune bengi. Turu sebab waktune bengi. Illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kejaba Kanjeng Nabi. Tahta sajaratin ana ngesore uwit yusolli wa yabki hatta asbaha. Pada waat kelan Badar niku niki wektune bengi, aku nang sekitarku ana wong sing turu, ana sing Miqdad, terus nang ngesor uwit aku mirsani Kanjeng Nabi niku salat. Salat terus nangis terus ngantek subuh. Nah, ngene iki. Niku wau kondisine nggih niku perang Badar. Perang Badar ini perang sing paling gedhe. Perang puputan, perang napa? Penghabisan. Nah, kan enten sholawat Badar niku kan mergo menang dalam peperangan Badar niki. Niki maknane napa hadis niki kan Nabi dalam keadaan genting, dalam keadaan perang berkecamuk. Niku menjadikan sholat sebagai salah satu usaha meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Neng ngesor wit sholat, temenanan, khusyuk, nangis ngantek subuh esuk. Niku sing disaksekne dening sahabat Ali karamallahu wajhah. Jadi tetap meminta perlindungan dengan pendekatan ibadah. Di sholat niku kados ngaten niku fungsine sebagai usaha menungso tawakal, nyembah ning Gusti Allah di dalam segala saat, situasi dan kondisi, aman maupun genting, aman maupun perang. Nah niki Kanjeng Nabi senantiasa melakukan sholat. Pun para jamaah rahimakumullah, niku kaitannya kalian beberapa ayat lan hadis. Salajengipun ingkang kula lajengaken nggih niku masalah dek wingi di antara sholat niku saged khusyuk menawa awake dhewe memahami makna lan arti lan maknane. Ngeten iki. Dek wingi wis teka nggih niku doa apa iku iftitah wa ana minal muslimin niku. Para jamaah kangge usaha khusyuk niku tentunya dimulai dari sebelum sholat. Saderenge sholat niki awake dhewe kudu wis ngusahakne hadir atine lan jiwa.